sambat karo sapa yo tak suwun muga-muga Gusti tak tresnani rena wengi dadi ngimpi sok kapan anggonmu bali seliramu tak anti-anti pat-pat tau nono widonono tak enteni neng pucuk ing tresno bebasane mong tanah katon seliramu wae elok lho tik pripun bengi iki penyanyi di panggung di panggung piye to Mas golek-golek iki ning panggung ketok pokono ya pirsa sing lah marai awakku kan cilik mentik Mas nek iya. ora munggah panggung kok ora kedo ketok nek kita nyanyi di situ nanti mengganggu arus lalu lintas nah gitu dasare aku kan wonge cilik Mas nek ora diunggahke ora ketok kudu diunggahke ben ketok cilik jare lah iya cilik dasar sing cilik apane rasa marahku aku ora iso marah Mas lan aku kok sabarku gede banget Mas amin muga-muga sabar terus ya amin ya Allah iya ojo lali paweningku tak tresnani rena wengi dadi ngimpi sok kapan anggonmu bali seliramu tak anti-anti pat-pat tau nono widonono tak enteni neng pucuk ing tresno bebasane mong tanah katon seliramu wae iki syutinge sangka Dahlia bunga Dahlia video syuting live streaming iya nganu Dahlia cocok karo sing nyuting ki cocok
Kok iso? Dahlia ini kembangnya nyeprok ngono ta Mas. Sing Kan nyuting sing ya nyuting kan lho ya ta. Iya. Nyeprok ngono. Maksude ki wangi kaya kembang ngono lho Mas. Kok ora nyeprok-nyeprokno ora. Iya. Oh, iki kadang-kadang audio sound system muga ingkang sowan Si? Abeta Audio. Abeta Elok. sih. Ya, mlakuna. Ojo lali pamelingku. Uga masno nang janji-janjimu. Ayo. Aku yang satya satu. Sampun. Matur nuwun wong Ayu Tika Setunggal Widyawati